Saya nggak cerita soal iblis, saya ingin mengatakan nek Dajjal itu lak cah wingi sore. Ya'juj Ma'juj itu juga baru aja. Tapi sing tua ki iblis, dan iblis wis dadi mendarah daging di Pulau Jawa. Nek Dajjal itu, Gusti, nyuwun sewu, Dajjal itu pokoknya ajarannya sudah berlaku sekarang di sekolahan, di mana, di TV. Pokoknya yang membuat kita terpesona, yang sebenarnya membawa kita ke neraka, itu disebut surga. Kuwi jare sing apik sing diuber-uber. Itu ajaran Dajjal. Nek sing apik-apik itu tadi, kudune bangga malah gelo, kudune gelo malah bangga. Itu adalah ajaran Dajjal, bukan iblis. Nek iblis ki apik anune iki. Arus negatif ketemu arus positif tadi listrik. Iblis itu api, api itu tidak boleh dihilangkan, api itu dikendalikan oleh manusia. Kenapa kita bisa mengendalikan api? Karena iblis taat kepada Muhammad. Coba ya. Iki rasah dilebokke YouTube terus judulnya MH penyembah iblis. Wah. Ya, kan nyenengke ya. Ya akhirnya iblisnya nang, "Oh, boten, boten ngoten niku." Anda tahu nggak maksud saya ini? Sudah sampai belum pikirannya? Kalau sekarang Dajjal sudah berlaku, sistem pemerintahan Anda itu sistem pemerintahan ajaran Dajjal. Republik pura-pura timur lawan barat, pura-pura ada kapitalisme lawan sosialisme, pura-pura ada nation state, kemudian ada negara tapi kemudian pasar bebas. Ngewo itu niku. Nek negara iki ya kaya wong nikah. Kok malah saiki dibuka. Mungkin iki wis didodotira kumitir bedak ing pinggir dondomono jlumatono, saiki malah dipliyek, "Monggo, Mas. Investasi, investasi. Monggo Cina mlebet." Iya iki. Ya wis ora apa-apa, ning tak kandhani ya. Jadi Dajjal sudah berlaku di dalam cara berpikir dan sistem politik, sistem budaya. Sekarang Ya'juj Ma'juj eranya menyerbu dari utara, pasukan infanteri, kavaleri, dan apa sih meneh? Pasukan apa? Setunggal artileri. Lengkap. Menurut Kiai Toto Raharjo, sekarang kapitalisme tidak lagi berada pada posisi distribusi modal, tetapi pada pemusatan modal. Jadi saiki wis gari tentokke sing arep reklamasi sing endi, sing arep digusur ngendi, wis gari modal wis mesti-mesti wis beres. Gubernurnya sapa? Tahun 2019 presiden sapa, wis pemusatan modalnya sudah terjadi. Nah, sing tak ingin saya omongkan sebelum nomor ini adalah, oh iya, oh Dajjal wis berlaku ya, saiki aja kowe arep nyerbu, kowe ngerti ora nek kowe nang Timur Tengah ora masalah kowe. Nek kowe nang Eropa ora masalah, nang Afrika kono, nang Yaman ora apa-apa kowe, nek kowe nang Indonesia kowe wis ngerti ora nek kene nggone iblis. Kene iki nggone mbahmu. Kae wong Jawa kae halus-halus aja ditokke iblise, wong jerone iblis banget kuwi. Jadi mereka itu lupa satu hal, bahwa di sini tempat iblis. Terus mereka mau reka-reka seperti tahun 65. Kowe ngerti ora? Pernahkah terjadi kekejaman melebihi 1965? Dan itu bukan oleh TNI, bukan siapa, tapi oleh kita sendiri. Lah ngono. Kene kok dikaiti. Kene iki mangan ra cetha jak kerengan. Rabi ra sida-sida. Wis nyetaki ra ono jenenge. Njur dijak kerengan karo Ya'juj Ma'juj metu iblise. Jadi saya berdoa mudah-mudahan iblis bangkit dari Indonesia dan bangkitnya dari dalam dirimu itu. Loh, apakah Anda bilang, loh iya, karena iblismu adalah iblis yang taat kepada Muhammadmu. Sekarang lagi, ayo dalam riwayat bagaimana Muhammad kapanpun memanggil iblis teko ora? Teko. Wah, kaya tau ngerti wae. Lu mantep. Kaya tau melu majelis taklim. Oh, wah, kaya. Tapi gagasan utamanya sudah jelas ya. Jadi kita masa depannya begitu, Gusti. Maka Jogja ini menurut saya, ya ndak usah mikir sejauh itu, tapi pusakanya kita uri-uri betul. Ini pusakanya Nusantara. Keraton ini betul-betul kerisnya kita semua se-Indonesia. Oh, yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti, nyun sewu nggih. Jadi saya mau gawe ukuran sih. Iki nek ning Jawa nek ngombe, nggon ngombe sing paling cilik apa jenenge ya? Nek di barat ada seloki, nek Jawa seloki napa? Wonten mboten to? Jadi cangkir nggih, cangkir. Cangkir nek rada akeh ombene dhuwur emuk. Cangkir gelas biasanya meh padha isine. Njur emuk nek luwih akeh meneh teko, napa? Kendi. Pokoknya saya gede engko tekan gentong, nggih. Wis saiki ora ngombe tapi ana cairan, ada air. Luwih gede meneh berarti engko ana kulah. Engko ana blumbang, engko ana telaga. Yang paling puncak adalah segoro. Jadi saya ingin begini, iki bengi iki arep ngerah ning sak cangkir, po sak muk, po sak kendi, po sisan sak gentong, opo didelok sak segoro-segorone. Ben cetha. Nah, upama ora keconggah nganti segoro, tolong mengerti bahwa janjane urusan iki nganti segoro lho ya. Ora ming sak muk tok, ora ming sak gelas tok. Jelas nggih? Maksud kula jelas nggih? Oke. Jadi kalau kita ngomong mengenai masjid keraton yang lebih di sana lebih tua masjid gedenya ya, itu bukan hanya soal sebuah masjid di keraton. Ini kan keraton Jogja dengan konsep filosofi dan ketatanegaraan yang sangat perfect. Kemudian nanti kita harus ke belakang, oh iki biyen mergo perjanjian Giyanti. Nek arep diteruske meneh, perjanjian Giyanti iki biyen diterima demi masa depan yang jauh, tidak sempurna sebenarnya. Ning ora apa-apa, yo digawe dinggo hitungan sing dawa kan begitu. Kalau nggak salah Pangeran Sambernyowo kan memberi saran kepada Pangeran Mangku, ora apa-apa trimon dinggo pitungan dawa kan begitu. Jadi ketika kita ini hadir Keraton Ngayogyakarta ini, iki isih awal lho, iki semesteran awal lho, iki ana cita-cita sing dawa lho, iki ngoten nggih. Nah, jadi ini ora ming soal cangkir lho, iki sesak kulai, sesak blumbang lho. Janjane iki iso segara barang lah. Muga-muga keconggah segara ning paling ora disebut tok ngoten nggih. Nah. Sok meneh diteruske meneh kan tekan Sultan Agung, tekan Panembahan Senopati, bar kuwi ikut tekan Pajang, tekan Joko Tingkir Hadiwijaya, bar kuwi tekan Demak, Sultan Trenggono, tekan Raden Patah, nek diteruske engko tekan Sunan Kalijaga karo Prabu Brawijaya V dan seterusnya, engko nek diteruske sampai ke harga diri manusia Jawa, harga diri peradaban Jawa yang sekarang semakin diinjak-injak oleh peradaban dunia. Nah, saiki arep segoro apa cangkir? Ya saiki cangkir sik. Jadi beliau ini Gusti Prabu ini pernah diajak oleh Swargi Songo nggih di Jakarta di sebuah melu mobil terus liwat Monas terus nyuting ke kantor. Nah, didudui kuwi jane niru Yojo kuwi. Dadi Monas kae kuwi linggane gedung DPR kuwi yonine. Ngoten nggih DPR MPR niku. Dadi mulane kan bentuke kan rada nyenengke to. Wis sing urung rabi pokoke nyawang-nyawang saka kadohan ngono ya wis. Wis lak krenyeng-krenyeng dhewe kuwi engko ta. Itu niru golong-golong gile. Oke, iki hablum minallah dan hablum minannas. Jadi ada pernikahan atau perkawinan horizontal, ada pernikahan vertikal dan ada silang vertikal horizontal. Ini tidak perlu kita perpanjang, tapi kuncinya seperti itu dan itu niru Jogja. Kenapa niru Jogja? Mergo Indonesia iki sing ndukuni ben iso dadi Indonesia iki nggih Ngarsa Dalem kaping 9. Nek Ngarsa Dalem kaping 9 ora setuju Indonesia merdeka, ya ora ana Indonesia. Dadi saiki Indonesia iki mbok ngerti yo, Jogja kuwi bapakmu, dudu anakmu. Piye to, ki ana gudel ngatur-ngatur kebo. Ah, ngaten kira-kira nggih. Kita ngaten nggih. Ning yo aja banter-banter, untuk pengetahuan bersama saja gitu. Oke. Nah, golong-golong gila ini nanti tolong dituliskan, diteliti benar-benar karena ini serius. Konsep Jogja itu paling mateng gitu ya. Ini cangkir sih ya. Yes, golong-golong gila itu ya Linggayon ini ku wau. Dadi oh, saiki nek kabeh iki pernikahan kok. Dunya karo akhirat menikah, Gusti Allah karo gawe makhluk iki ben iso nikah kok. Kan gitu. Kabeh iki nikah. Positif negatif nikah jadi listrik, kan begitu. Kan begitu. Itu semua pernikahan. Jadi kalau di Quran disebut azwajan. Jejodonan, jejodohan, kan begitu. Dan berpasang-pasangan, dan itu memang formula dasar yang Allah ciptakan untuk kehidupan yang Dia bikin sekarang ini. Nek kowe ora setuju, tak kon batalke wae. Pun mboten sampun iki, ora mutu ya, niki bubarke mawon. Mbangane meng ngono wis ora cetha, gawe agama anyar mawon ngono aku. Kapan-kapan tak usul ngono kuwi ya. Oke. Nek agak lebih mau agak lebih besar, agak lebih besar. Tadi kan beliau tadi seneng banget ngerungokke musik pertama mau. Beliau kan tadi menyebut serangan umum 1 Maret idenya Ngarso Dalem, disetujui Jenderal Sudirman, terus Jogja kembali. Tadi kan lagunya dia Jogja kembali mau. Walaupun Jogja kembali ya, terus bar terus golong-golong giling gitu disebut. Itu sebenarnya tidak asli. Aslinya kan susu mentek-mentek ngoten ndak? Ning gandeng ning keraton ya edan to, nek karepmu ngono kuwi ya. Ya ora ya njajal. Ya. Jebul malah Gusti Prabu, lho kuwi cak kuwi kudune susu mentek-mentek. Ah, malah ngono iki. Iya. Lah kene iki arep anu arep sopan ya, lah malah disalahke. Nyuwun sewu, golong-golong gilik ini kata yang memberi kepada Kiai Kanjeng adalah almarhum Gusti Joyo. Jadi kita dulu takon sama Gusti Joyo, Gusti Joyo niki pekewuh niki susu mentek-mentek niku. Masalah sing nyanyi durung ngerti susu. Ngono paling waktu niku Mas Imam niki sak niku pun ngerti. Wah. Saiki dikerawuki ngoten niku ya. Nanti ra fokus nek nyanyi. Ngaten, gini, kayak ini agak mau sedikit. Gini, Mas Zubair, nanti kan sampean kan ahli sejarah kan dari Fakultas Sasda ya dulu. Dari fakultas, oh filsafat, apa meneh filsafat. Nanti kita teruskan sampai ke lautan kalau bisa, gitu ya. Nah, tapi kita sadari dulu kalau misalnya sekarang jenengan tadi mengatakan Jogja itu nuraninya Indonesia. Aku kebiyen anggere ana masalah keraton ki gagasanku ora mung kuwi. Dari dulu saya selalu mengatakan Jogja itu bukan kota budaya, Jogja itu ibu kota kebudayaan Indonesia. Dari dulu saya seperti itu. Keraton gimana cara keistimewaan Depdagri gimana, aku takon ngono wegah. Indonesia iki kudune ya, Indonesia iki kudune sinau nang keraton Yogya piye carane gawe negara sing bener. Ngono. Lho, ora mung soal Jogja posisine piye, keistimewaan piye, ora mung kuwi masalah cangkir kuwi. Jogja itu bukan cangkir, Jogja itu blumbang. Indonesia ku mung kulah. Lho, nek ngomong kualitatif seperti itu, nek ngomong kuantitatif kita cuman kulah, Indonesia ini blumbang. Jadi kualitatif, kuantitatif, makro mikronya berbeda. Kenapa? Iki susah Indonesia kekamban. Wong ngene lho. Kenapa saya bilang Indonesia kudu sinau Jawa? Lho wong Denmark, Inggris, sepak Denmark. Denmark ya. Denmark ya. Spanyol, Norwegia, anak saya sedang di Norwegia dan di Denmark. Itu saja Spanyol, Wales, Inggris, sedaya kan itu Belgia, Itali, semua itu keraton loh, Mas. Semua itu kerajaan lah. Lah kok kowe bagus republik iki rumangsamu piye? Kowe yo wae kowe iki. Nah, masalahnya ini sukar diterapkan karena tadi itu pusakanya ada lima dan kalau dituruti keraton di Nusantara ini lebih dari 160, bahkan lebih dari 200. Jadi mesti kerengan sopo sing jadi pusaka sangkelate, kan begitu. Iki ono Naga Sosro, ono Sabu Inten, ono macam-macam, ono Kiai Setan Kober, ono ayo aning sang ada bener setan kober itu ada bener gitu. Dan saya ikut mempelajari empunya biyen sapa, sing gawe piye, riwayat, aku ikut mempelajari gitu. Nah, ini susah diterapkan di Indonesia karena kokean pusaka kan begitu. Akhirnya kerengan pusaka ngelawan pusaka. Bahkan nyuwun sewu, ini ngarso dalem kan ada di bagian A atau B dari kumpulan keraton, ada kumpulan keraton yang lain yang dibawahi Paku Buwono, kan begitu. Nah, itu juga bikin susah. Suatu hari, Gusti Prabu, saya mohon dengan kebijaksanaan Sayyidin Panotogomo seluruh keraton Nusantara dipersatukan di Keraton Yogyakarta. Ngaten nggih. Panjenengan niku ingkang anu wae. Nggih kula sing bagian dadi gendruwone, ngoten nggih. Itu kira-kira kalau dipersatukan maka Indonesia akan punya pusaka. Indonesia sih ora duwe pusaka. Sak penake dhewe. Iki ana ratu ra ana punakawane, ra ana sesepuh, ra ana begawane. Lah itu Indonesia kan sekarang gitu. Ora ana begawane, njur ming satriya dhuwur dhewe lho, satriya dhuwur dhewe, dhuwure satriya iki ana begawan, panembahan, Brahma, segala macam. Iki Indonesia ra duwe. Kalau pakai carane wong desa, wong urip kuwi duwe pacul, duwe pedang, nek kowe rada tenanan uripmu duwe keris. Nek keraton duwe telu-telune, wong dhuwur duwe telu-telune, kabeh mesti duwe. Wong sing duwe keris mesti duwe pedang mesti duwe pacul. Ning wong duwe pacul urung mesti duwe pedang, wong duwe pedang urung mesti duwe keris. Nah, saiki iki sak presiden-presiden iki mung pacul urusane. Nggih mboten? Semua departemen kementerian tuh urusannya meng macul. Kapitalisme ya arit, pisau dapur, meng kuwi. Jadi mereka tidak bisa menghormati lagi pusaka. Ora ngerti keris ki apa. Itu sama dengan manusia yang hanya punya tangan tapi tidak punya nurani. Nah, gitu ya, Mas, ya. Jadi nyambut gawe we, materialisme we, kan begitu. Nah, sekarang kita harus punya cita-cita panjang dalam urusan yang lebih luas dari Blumbang, ning Telogo, bahwa suatu hari Indonesia ini akan menjadi satu bangunan besar dan ada kerisnya, ada pusakanya, ya. Kemudian nek ono pusakane, pedangnya ya ampuh. Lah ngoten. Nek pusakane ampuh, kerise ampuh, pedangnya ampuh, pacule mesti lancar. Iki mung pocal pacul, pocal pacul, menteri A macul menteri B. Gitu apa? Gubernur karo menteri pacul-paculan. Wis piye iki? Nah, inilah amanat rakyat kepada masa depan Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Betul tidak, Mas? Loh, iya, masa depannya harus begitu. Karena satu-satunya yang aktif online benar-benar sebagai keraton hanya Jogja. Sing tenanan nih. Ya Cirebon ya ono, ning kan ora intensif kaya ning kene iki. Nah, jadi saya punya cita-cita panjang, makanya saya sama Tuhan disuruh tinggal di Jogja. Oh, aku biyen takon, saya orang Jombang nggak cocok di Jogja. Ora, kowe tugasmu ning Jogja. Terus kudu cedak-cedak keraton. Ngono. Akhirnya kula manggon teng Kadipaten mriku. Gitu, Kadipaten yo pindah paling pol 40-an, 700, 40-an minggu minggu sastrawan karo pasukan Bugis lah, cedak Bugisan nika. Nah, ngoten. Asa niki aku pura-pura rada ngados sithik ning nggon dalem Kadipiran. Kadipiro ngoten nggih. Ning niku tugas kula teng mriki niki gitu. Jadi ini wis meh-meh segara lho niki. Sebab nek diteruske, iki nek diteruske engko tekan sejarah iki mulai 1398. 1300 tahun Saka. Nah, 1400 itu sirna ilang kertaning bumi ku 1400 tahun Saka itu Masehi. Tahun matahari juga, tapi Saka, ya. Ya. Jadi Jawa niku, Bapak-bapak, Jawa itu bukan tahun berdasarkan rembulan. Asline Jawa iku ket biyen nganggo srengenge, jenenge tahun Saka. Hanya ketika Sultan Agung Hanyokrokusumo kemudian di switch, dirubah menjadi hitungan rembulan. Itu terjadi pada tahun 1633 tahun Saka. Nek tahun Saka 1555, nek Masehi 1633. Nah, Jawa itu lebih kaya dari semua pencapaian peradaban di seluruh dunia. Jadi Jawa ki ora entuk dadi anak buah dunya. Dunya ki anak buah Jawa. Mangkel-mangkel tak? Lho piye ta ya? Arab Barat ki yang mengertine pitu ta dina kuwi. Sunday, Monday, Saturday, gitu. Tambahane salah. Engko ditagih. Kan kudu nduk Thursday. Iya, ngono guys. Dia wis ora wis. Itu. Arab yang ngono. Ahad, Isnin, Thulatha, Arbi'a, Khamis, Jum'ah, Sabat. Pitu. Jawa niku wonten pitungan gangsal. Legi paing pon wage kliwon ana pitungan pitu. Napa? Termasuk napa? Radite Anggo, Radite Buddha Anggara Respati, sak piturute pitu. Ana hitungan 9, ana hitungan 11, ana hitungan 210 Jawa niku. Jadi waktu karo Jawa wedi. Wah, aku diputer-puter dadi 9, diputer-puter dadi 7. Jadi waktu itu sama Jawa itu bersimpati betul. Ampuh wong Jawa ngerti putrane ilmu pranoto mongso misalnya gitu ya. Dan itu dipakai oleh semua raja Jawa. Gitu. Pak Harto itu bisa 32 tahun itu karena pakai salah satunya itu ilmu pranoto mongso. Itu cuma sub loh. Pranoto mongso itu cuma sub, bukan ilmu dasar, bukan primary resources. Nah, waduh, wis tak delik-delikke lagi iso bahasa Inggris. Malah kewetu Gusti wae wis semuanya kepeksa iki iso dadi wali kota nek ngene carane. Oke, pokoknya gitu. Ini saya cuma memberi contoh. Menurut saya Gusti Prabu dan gusti-gusti yang lain kalau bisa mbok ndhawuhi nimbali cah-cah nom sing iso dadi tim untuk merumuskan dan menuliskan kembali sejarah. Dan sejarah ojo ming tekan mu, ojo ming tekan kendi, ojo ming tekan kolam, ojo ming tekan telaga, ning segoro. Karena ini nanti urusannya urut-urutan ini lah. Urut-urutan ini pokoke 7 abad yang lalu ki apa jenenge? Apa mbludak apa? Mudal rampok sadurunge sekolon. Kubilaikan, ya toh? Terus saka kulon rampok itu abad 12, 13, 14 kita dirampok habis Portugis, Londo. Dan pada tahun 1398 itu Sunan Kalijogo dan para sesepuh tahu bahwa ini nanti ada kekuatan besar dari barat yang tidak bisa kita tahan, maka harus kita sembunyikan sejumlah kekayaan yang sampai hari ini baru dicari passwordnya apa untuk membuka kekayaan itu. Itu ya, itu berlangsung 4 tahun sampai 1402 tahun Saka. Maka Anda tidak bisa melihat bekasnya Mojopahit. Ono sing dipendem, ono sing didelikke, ono sing ditikungkan secara waktu dan dimensi sapi turute. Nah, nanti sampai datanglah para perompak, kemudian bedol negara dari Mojopahit sampai Demak itu dalam rangka supaya kita lebih siap menghadapi musuh-musuh yang akan datang dari pedalaman, kita pindah ke pesisir. Tetapi wong Jawa lak satrio. Wong Jawa niku satrio, nek arep depan ini mesti nek Gelut iki ora ana wong Jawa gelut kok ngene. Kuwi lak kungfu. Ngene ta nek kungfu. Oh, kuwi ki arep maju apa mundur ngene ya. Nek pencak ngene to, Mas. Nek pencak ngene to, Mas. Nah, wong Jawa niku satria. Nah, perampok iki ora duwe, nggak punya kekesatriaan. Sebelumnya Mojopahit itu berbentuk agak bulat karena dia ekspor beras, ekspor rempah-rempah, dirampok karo wong-wong Portugis. Tidak siap karena kita memang mau ekonomi kok, bukan mau perang kok. Akhirnya kapal-kapal Demak dirubah menjadi kecil-kecil untuk kirim barang, tapi dengan tentara. Ning tentaranya tetap kalah karo tentara Portugis. Apa sebabnya? Mergo kono ki wani, kono ki gelem bandem, nek wong Jawa ora gelem bandem. Nek arep kerengan ya tuk-tukan. Wong satriya kok. Nggih mboten? Nek Portugis gawe meriam bandem saka kadohan. Nah, sekarang itu kan puncak dari pengejutnya peradaban manusia. Kabeh wong wanine bandem nganggo akun liar. Bandem lewat medsos. Bandem nganggo jeneng sing ora cetha. Wanine ming bandem dep-depan mesti ora. Wah, ini sekarang puncak kepengejutan dengan adanya internet dan medsos itu puncak ora ono satrio meneh. Maka malam ini adalah nyatet bahwa kita kudu ndeder satrio meneh. Itu kira-kira ya, Pak ya. Jadi Anda yang sudah satria tepuk tangan karena Anda sudah satria. GR, GR. Rumangsane tenan, aku mau. Ya tenan kok. Tenan tenan. Ben seneng atine ya. Oh, iya. Mesti satria karena Anda punya pertimbangan yang tidak sama dengan yang lain, maka Anda sampai ke sini malam hari dan Anda menunggu benar ini apa yang akan harus kita lakukan bersama-sama ke masa depan. Nah, iku aku mulai buka sithik-sithik. Nek disingkatnya nih, gue dijelaskannya disingkat. Pokoknya kemudian mulai ada penjajahan. Inka Maya hancur lebur oleh Spanyol, musnah habis di Amerika Latin, penjajahnya sampai ke Afrika, ya toh, sampai ke Asia. Terus kita kena, terus di Prancis ada yang namanya Renaissance. Mereka menyebutnya masa pencerahan, padahal itu adalah monumen kegelapan. Itu monumen mulai gelap dunia itu ketika itu. Ya, no, tapi untuk melajari itu tidak bisa ngomong serabutan. Wes, nanti masih ada halangan ini. Setelah Renaissance beres, wes kabeh jur do melu, wong Jawa dhewe melu londo sak piturute. Nanti puncaknya adalah Perang Dunia Pertama, di mana kerajaan besar terakhir yang namanya Ottoman itu ditawur oleh sekutu sehingga hancur lebur, terkeping-keping, kemudian tersisa hanya Turki itu. Makanya ini ada hubungannya sama sisa Turki sebenarnya. Tapi bukan Turki sekarang, Turki Ottoman, satu kerajaan koalisi bareng-bareng perdikan dadi siji, sebenarnya begitu. Nah, itu dihancurkan sama sekutu. Jadi Ottoman dihancurkan oleh sekutu itu sama dengan Arab, negara-negara Timur Tengah dihabiskan oleh sekutu semua, yang namanya Arab Spring. Afghanistan disikat, terus apa? Irak disikat, Libya disikat, dan sampai hari ini Syria belum selesai disikat. Itu peristiwanya sama. Dan sekarang Indonesia maunya dijadikan seperti Ottoman, akan dipecah belah seperti itu. Nah, siapkan lagu Jawa apa ngono ya, Mam, siji bari ya. Jawa rada Arab-Arab sithik ini ya. Nah, aku terakhir nanti kita analisis kalau diperlukan seberapa jauh kita mau, tapi pokok intinya nih. Sekarang ini sasarannya kan kita. Kalau dulu itu ada yang dari barat menjajah X, terus yang dari utara menjajah Y, saiki iki barat dan utara bareng-bareng menjajah awake dhewe. Nggih ta mboten? Ming gentian kowe le nuroni bengi wae ya aku awan, ngono ta. Kowe sing susu kono, aku susu kono ya. Ah, ngono kan. Ngono kuwi kowe Papua, aku reklamasi ya. Ngono itu dibagi-bagi ilmu memperkosa. Cetha nggih? Cetha nggih? Nah, saiki tak kandhani sing ora ming segara, ora ming tujuh laut, saiki tak kandhani alam semesta galaksi yang luas. Iki ben kono rumangsamu iso apa kowe arep neruske. Arep ndadekke Yugoslavia, arep ndadekke Serbia, Bosnia, arep ndadekke Indonesia dadi kaya Arab Spring, arep ndadekke iki kaya Ottoman. Jajal nek iso wis, ayo wis. Mulane Gusti Prabu tak jogo tenan. No, masalah ini tak kandani. Kandani ya. Ojo kondo-kondo Gusti Prabu ya. Tenan, dadi sing makhluk paling tua Allah menciptakan itu kan pertama Nur Muhammad. Jadi nur itu cahaya yang sangat luar biasa, nanti dia berputar menjadi alam semesta. Terus di tengah alam semesta nanti ada tata surya, ada bumi. Terus Nur Muhammad ini kemudian ditajalikan atau dijilmakan menjadi anake Pak Abdullah karo Bu Aminah, jenenge Muhammad bin Abdullah itu. Tugasnya 63 tahun, tapi dia aslinya makhluk yang paling tua. Nomor loro, saudara setelah Muhammad adalah iblis. Waktu itu belum iblis, dia masih Kanzul Jannah, baru Jibril, baru Mikael, baru Israfil, baru Israel, dan lain-lain. Terus Imam Fatawi Islamianto. Ya, oke. Setelah ada Kanjeng Nabi Muhammad SAW menjadi manusia jasad, baru ada makhluk baru yang namanya Dajjal, Ya'juj Ma'juj. Ning ilingo sing saudara di bawahnya Nur Muhammad adalah iblis, sing paling tua dan penghuni pertama Pulau Jawa adalah iblis. Ketika Jibril disuruh mencari tanah liat di Pulau Jawa, golek lempung, golek lempung ning Yordania angel tenan. Jadi mesti wis nang Jawa wae, itu Gusti Allah kok ning Jawa kono kae. Terus Jibril ning Godean ya. Terus karena di sini sudah ada iblis, karena dia menolak penciptaan Adam, terus iblis kemudian balelo dan berkuasa di Pulau Nusantara, namanya Semoro Bumi, kan gitu. Kalau orang Jawa kuno menyebutnya Idajil, kalau orang Islam Azazil, gitu ya. Jibril digetak karo iblis, wedi, bali nang langit. Israfil wedi, Mikael wedi, terus bareng iblis bareng getak wong telu rada kesel, meneng-meneng Israel teko nilap iblis, njupuk lempung melayu munggah. Iblis kaget dipisui neng gua misuwe piye. Ora krungu langsung aku waktu gue ya tuh. Pisuane sing piye aku ora mudeng gitu. Tapi terus Israel mengatakan, kalau kamu marah, marah kepada yang nyuruh saya, jangan marah kepada saya, karena saya hanya disuruh oleh Allah untuk mengambil tanah liat untuk bikin tapel Adam. Tapel itu jasadnya Adam. Maka Israel lah yang kemudian membuat patung Adam, maka dia pun yang bertanggung jawab dan berhak untuk mengurusi nyawa setiap orang. Jadi menurut saya kolusi yang terpenting adalah kolusi dengan malaikat Israel. Dan gitu kan, karena dia urusannya orang minggon aset dan modal, tapi urusannya nyawamu gitu. Nek gue cedak karo kae mbok tambahi rong-rong tahun. Oke. Saya nggak cerita soal iblis, saya ingin mengatakan nek Dajjal ku lak cah wingi sore. Ya'juj Ma'juj itu juga baru aja. Tapi sing tua ke iblis, dan iblis wis dadi mendarah daging di Pulau Jawa. Nek Dajjal itu, Gusti nyuwun sewu, Dajjal itu pokoknya ajarannya sudah berlaku sekarang di sekolahan, di mana, di TV. Pokoknya yang membuat kita terpesona, yang sebenarnya membawa kita ke neraka, itu disebut surga. Kuwi jare sing apik sing diuber-uber. Itu ajaran Dajjal. Nek sing apik-apik itu tadi, kudune bangga malah gelo, kudune gelo malah bangga. Itu adalah ajaran Dajjal, bukan iblis. Nah iblis ki apik anune iki. Arus negatif ketemu arus positif tadi listrik. Iblis itu api, api itu tidak boleh dihilangkan, api itu dikendalikan oleh manusia. Kenapa kita bisa mengendalikan api? Karena iblis taat kepada Muhammad. Coba ya. Iki rasa dilupokke YouTube terus judulnya MH penyembah iblis. Wah. Ya, apik nyenengke. Ya akhirnya iblis nang, "Oh, boten, boten ngoten niku." Anda tahu nggak maksud saya ini? Sudah sampai belum pikirannya? Kalau sekarang Dajjal sudah berlaku, sistem pemerintahan Anda itu sistem pemerintahan ajaran Dajjal. Republik pura-pura timur lawan barat, pura-pura ada kapitalisme lawan sosialisme, pura-pura ada nation state, kemudian ada negara tapi kemudian pasar bebas. Ngewo itu niku. Nek negara iki ya kaya wong nikah. Kok malah saiki dibuka. Mungkin iki wis didodotira kumitir bedak ing pinggir, dondomono jlumatono, saiki malah dipliyek, "Monggo, Mas. Investasi, investasi. Monggo Cina mlebet." Iya iki. Ya wis ora apa-apa, ning tak kandhani ya. Jadi Dajjal sudah berlaku di dalam cara berpikir dan sistem politik, sistem budaya. Sekarang Ya'juj Ma'juj eranya menyerbu dari utara, pasukan infanteri, kavaleri, dan apa sih jenis meneh? Pasukan apa? Setunggal artileri. Lengkap. Menurut Kiai Toto Raharjo, sekarang kapitalisme tidak lagi berada pada posisi distribusi modal, tetapi pada pemusatan modal. Jadi saiki wis gari tentokke sing arep reklamasi sing endi, sing arep digusur ngendi, wis gari modalnya wis mesti-mesti wis beres. Gubernurnya sapa? Tahun 2019 presiden sapa, wis pemusatan modalnya sudah terjadi. Nah, sing tak ingin saya omongkan sebelum nomor ini adalah, oh iya, oh Dajjal wis berlaku ya, saiki aja kowe arep nyerbu, kowe ngerti ora nek kowe nang Timur Tengah ora masalah kowe. Nek kowe nang Eropa ora masalah, nang Afrika kono, nang Yaman ora apa-apa kowe, nek kowe nang Indonesia kowe wis ngerti ora nek kene nggone iblis. Kene iki nggone mbahmu. Kae wong Jawa kae halus-halus aja ditokke iblise, wong jerone iblis banget kuwi. Jadi mereka itu lupa satu hal, bahwa di sini tempat iblis. Terus mereka mau reka-reka seperti tahun 65. Kowe ngerti ora? Pernahkah terjadi kekejaman melebihi 1965? Dan itu bukan oleh TNI, bukan siapa, tapi oleh kita sendiri. Lah ngono. Kene kok dikaiti. Kene iki mangan ra cetha jak kerengan. Rabi ra sida-sida. Wis nyetaki ra ngono jenenge. Njur dijak kerengan karo Ya'juj Ma'juj metu iblis. Jadi saya berdoa mudah-mudahan iblis bangkit dari Indonesia dan bangkitnya dari dalam dirimu itu. Loh, apakah Anda bilang, loh iya, karena iblismu adalah iblis yang taat kepada Muhammadmu. Ketara iki. Ayo delokno riwayat bagaimana Muhammad kapanpun memanggil iblis teko ora? Teko. Wah, kaya tau ngerti wae. Lu mantep. Kaya tau melu majelis taklim. Wah, kaya. Tapi gagasan utamanya sudah jelas ya. Jadi kita masa depannya begitu, Gusti. Maka Jogja ini menurut saya, ya ndak usah mikir sejauh itu, tapi pusakanya kita uri-uri betul. Ini pusakanya Nusantara. Keraton ini betul-betul kerisnya kita semua se-Indonesia. Nah, yes. Baik, panjenenganipun jawab yo nek iso yo ora nganti jam 12 ngoten nggih. Mesti nggih. Ayo kowe ora duwe penggawean, ayo ora aja dipadake ngono. Artinya kita sekarang masih punya 2 jam kurang. Sekarang jam 10 lebih sedikit ya. Mudah-mudahan sudah keconggah tekan segorone meskipun waktunya tidak banyak. Nah, saiki setelah ini nanti kita mohon respon dari beliau dari apa yang sudah saya kembangkan, termasuk Pak Haris, dan Anda boleh merespon, boleh tanya, boleh membantah, boleh nambahin segala macam. Tapi saya ingin mempersembahkan tidak untuk Anda, tapi untuk beliau-beliau dua nomor yang Anda sudah tahu, untuk menunjukkan, untuk meyakinkan bahwa Keraton Jogja dan semua para kesatria brahmananya harus punya cita-cita seperti yang tadi saya impikan. Perkara kelakon ra kelakon iki urusane Gusti Allah. Ning kene duwe cita-cita tenanan sing luhur tenan, sing mulya tenan. Dan wong Jawa ki ora arep njajah sapa-sapa, ora padha karo kae-kae rene njur njajah. Nek wong Jawa iki nang ndi ki mung mangku. Gitu, nyayang, jenenge wae Hamengku Buwono. Kabeh iki dipangku nek karo wong Jawa. Jadi kalau kita menguasai dunia, kita tidak menindas dunia, kita tidak menginjak-injak dunia, kita mangku. Wong kabeh iki jelas Hamengku Buwono, Hamengku Negara, Hamengku lah saya mengku nggih Gusti nggih. Pokoke wong Jawa iki senengane mangku. Mulane nek pangku-pangkuan ini harus lain jenis. Nek sesama jenis jenenge jadi lesbi gitu. Bumi kuwi wedok. Ya bumi itu Siti to, wedok to, mosok ana wong lanang jenenge Siti. Nah, mulane nek mangku bumi kudu lanang, nek ora LGBT engko. Nyuwun sewu lho Gusti niku. Ora melu-melu aku ya. Saya ingin menunjukkan kepada beliau, ini contoh Kiai Kanjeng itu sebenarnya kan elek-elek oke, kepingin nyengkuyung Jawa, dan kita membawa ini gamelan ini sudah keliling banyak negara. Ini sudah demungnya ini demungnya sudah disimpan di Konservatorio di Napoli. D-nya bukan di bahasa Indonesia. Namanya memang Konservatorio di Napoli, memang namanya begitu. Ini demungnya ini sama aransemen kayaknya sudah diabadikan di sana. Itu tahun berapa itu? 2000 berapa lah gitu. Ini sudah ke Finland, sudah ke Scotland, Belanda udah keliling tidak karu-karuan, udah Australia berkali-kali, ke London berkali-kali, Itali, semuanya sudah sampai ke macam-macam negara dan sudah kita bawa ke sana dan tidak ada yang bisa ngalahin gamelan Jawa. Edan apa? Nang Mesir iki ya wong kok iso ya gamelan muni ngono ya? Wong Mesir gumun, nek Mesir kan ngene-ngene karo ngene-ngene. Iya ta? Karena lho iki piye ta iki ngene kok unine Umi Kulsum. Ding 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 dang la dang ding la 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 la. Lho kok jadi kan wong Mesir gumun, lho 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 lho. Akhirnya gedungnya peteng. Lho kok peteng piye iki? Jadi sing tugas lampu iki kaget. Lho, Allah, Masya Allah, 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 Allah. Mlebu nang gedung ngrungokke lali nguripke lampu. Gara-gara Kiai Kanjeng muni niku wau. Nah, jadi gamelan Kiai Kanjeng itu ingin ingin punya niat luhur untuk supaya menunjukkan bahwa dunia, engkau ada padaku dan engkau aku sayang dan aku kasih makan, kamu jangan khawatir. Kamu tidak usah ngerampok. Tidak usah ngerampok, tak kasih. Gimana? Tak kasih, minta baik-baik. Rasah ngapus-ngapusi so, atas nama iki atau rasah to. Wes to ini tak pakani we. Gitu loh. Nah, ini juga begitu. Ini menampung lagu apa saja, lagu Arab klasik, lagu nang Italia, lagu Italia, nang Maroko, lagu Maroko orang piye. Wong Maroko bingung piye tadi. Dan itu lagu yang paling populer tahun itu di Maroko, itu dibunyikan sama Kiai Kanjeng dengan logat sing kaya ngerti-ngerti oke. Wong Jawa niku sing kaya ruru jane ora ngerti. Ning cangkem Jawa kok ya. Kaya yo-yo kae. Jadi oh, mereka tuh heran sama Zainul, sama Islam tuh heran. Selawatan apik banget lo apa makhrajnya apik banget, terus didekep karo Syekh di Iskandaria, diajak ngomong cara Arab ora iso. Ha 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 ha, ora iso. Dipikirnya mergo le nyanyi apik banget berarti bahasane yang ngerti. Ora, wong Jawa kok. Wong Jawa mlebu swarga ora ngerti nek kuwi swarga. Oke, jadi saya tetap minta satu nomor yang Anda semua sudah tahu, tapi ini untuk beliau-beliau, untuk Gusti Prabu dan Pak Ganjar. Johnny sama Imam, primadona kita. Saya minta anak teman sekalian, Mas Islamianto baru pertama kali ini setelah sekian bulan ya, karena beliau kan istrinya dipanggil Allah Subhanahu wa Taala dengan anaknya, ya. Nanti beliau akan ketemu lagi di surga dan sekarang istrinya sudah di surga karena beliau dikuburkan dengan anaknya yang masih dalam kandungannya. Itu mesti swargone, wes mesti. Dan tidak mungkin dia dimasukkan surga tanpa suaminya masuk surga. Betul enggak? Wis mesti kuwi, nek imam urung jelas. Jelas. Ini tadi pokoknya untuk ikut sebagai wong cilik meyakinkan bahwa kita harus punya cita-cita jangka panjang yang sungguh-sungguh, karena sudah pasti kita itu dijajah berapa dapat lamanya, dan sudah nyata bahwa kita dijajah, dan kita bukan akan membalas menjajah, kita akan menunjukkan kekuatan kita tidak untuk menjajah mereka, tapi untuk menyayangi mereka dan nyengkuyung mereka. Itu karena ini yang berkuasa di dunia sekarang Yunani kuno campur Mesir kuno, sekarang Cina kuno membunuh Jawa kuno. Kawane ngono ki lah. Pokoke sing sarwa Jawa dipateni. Sampai orang Jawa sendiri akhirnya tidak percaya diri. Nah, maka sekarang ini kita tumbuhkan lagi, karena Jawa tidak akan melawan mereka untuk membunuh mereka kok. Wong kita itu nyengkuyung kok. Wong Jawa ki ra ono kok mateni wong huruf Jawa kan nek arep piye-piye kan mung dipangku to. Dipangku lah penak to malahan. Kan gitu. Buktinya Belanda itu kangennya sama kita luar biasa loh, Gusti. Zaman kalau ke Belanda itu kan mereka bikin keroncong, campur sari sekarang, bikin pasar malam di mana-mana, saking kangennya karo wong Jawa. Wong Jawa dhewe ra kangen. Karena mereka merasa betapa enaknya hidup di sini karena kita tidak pernah menjajah mereka. Dan Anda sudah pasti dijajah. Sampai hari ini Anda dijajah kok. Sekarang Anda dijajah dari utara, dari barat. Dan kita bilang sama mereka, rasah jajah kowe tak kei. Ngopo kowe jajah barang kok metu iblisnya loh engko. Oh loh, gitu loh ceritanya. Jadi oke, sekarang saya beri kesempatan. Kita masih punya waktu lumayan sebelum jam 12. Ini masih jam 10:30 kurang. Jadi saya mohon kepada panjenengan menawi wonten respon, terus saya daftar dulu 3 orang paling tidak, kalau ada yang mau menanyakan, membantah, nambahi bahan dan seterusnya. Ini semua bukan pemberitahuan, ini semua bukan informasi dan tausiah. Ini hanya mancing supaya kita mencari itu dan bercita-cita. Tadi Mas Zubair, Mas Haris, kok Mas Zubair, Mas Haris bilang, wah atiku seneng tenan. Loh, aku ini bercita-cita kaya ngono ki ora kudu tercapai kok. Ora tercapai kira apa-apa. Ning aku wis seneng aku bercita-cita. Gusti Allah wis ngelem aku, lumayan lho cita-citamu ning ora kelakon ya ngono kuwi. Mboten napa-napa. Sing penting ngoten niku sing kudune dicita-citakan. Muanya keluarga itu kuncinya sakinah, bukan mawaddah warahmah. Mawaddah warahmahnya sudah pasti karena Allah memberi mawaddah dan rahmah sebagai bekal untuk mencapai sakinah. Ngono lho ceritane. Ora kok keluarga yang sakinah mawaddah warahmah itu Gusti Allah nesu. Lho kok semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah kuwi piye cara berpikirnya? Mawaddah itu pasti sudah dikasih sama Allah di dalam hatimu, rahmah sudah pasti ada di dalam jiwamu. Dengan bekal mawaddah dan rahmah di dalam jiwa suami istri, mereka bersama-sama mencari sakinah. Yang semoga itu sakinah, mawaddah warahmahnya ojo semoga wis mesti. Nek kowe ngomong semoga mawaddah warahmah Gusti Allah ngene. Lho wis tak kei semoga. Tujuane doaku Gusti Allah. Nek aku tak sentak tenan kowe. Tak cengkiwing kowe piye ngomong piye semoga ngono. Guyone ngono kuwi. Iki ngawur wae kanca-kanca nang gawe apa-apa iki jan. Iki salah apa-apa wong Jawa iki ngawure bener. Rumusnya salah lho, jawabannya bener nek wong Jawa niku. Karena lho piye coba? Bingung kan niku. Rumusnya salah, hasilnya bener. Ibaratnya di WA meteng. Ibaratnya mingkirin saka kaduan. Kan ada cerita dulu kan nyun sewu nggih Gusti. Kan dulu raja-raja Jawa itu ndak mau naik haji. Termasuk Panembahan Senopati dulu kan tidak mau naik haji. Ya. Terus ya. Ora apa-apa. Oke, ora apa. Sak penake piye penak. Nek saya wong saya kiai jadi ya. Kiai niku ngetos kiai niku iku asline niku kiai. Dadi ten Jawa Timur niku Pak Jamil niki kiai niki kiai. Pak Jamil sebelah kanan sini Pak Jamil. Nah. Oke, nanti kapan-kapan saya cerita asal usul kata kiai. Iki mau aku cicil apa to, iki mau terakhir mau. Nganti lali kita wong Madura ya. Eh? Rumus kleru bener. Pak Muzamil sebelah kanan saja. Di situ kiai. Jadi asal usul itu dikongkon donga ra iso njur kiai. Gitu. Sijine jenengan mimpin donga kiai. Nah, kabeh kiai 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 akhirnya sing terakhir kepeksa donga. Terus kabeh, "Oh, kuwi kiai ya," gitu. Ini karangan kula tapi. Ayo ora apa-apa wong ngono, sing penting seneng atine. Oh ya, wong ngono repot gitu kan. Oke. Nah, jadi orang Jawa itu kan punya duwe laku kan, ngelmu kuwi kelakone kanthi wong modern iki ora duwe ilmu, duwene pengetahuan. Kawruh ning dudu ngelmu, kawruh karo ngelmu beda pol. Duwene kawruh, kawruh ki aja okah-okah, siji wae anggar kowe tenanan. Itu yang namanya tadaburan. Mending kamu tahu satu ayat tapi kamu lakukan beneran. Parameternya sederhana, kowe dadi luwih apik apa ora, dadi luwih tresna karo bojomu apa ora, cedhak karo Gusti Allah. Meng kowe tok, ora mudeng-mudeng tenan ora masalah. Jadi ora duwe kawruh ya ora apa-apa, angger lelakumu bener kan gitu. Nek tadabur itu gitu, beda sama tafsir. Kalau tafsir kudu bener kalimatnya, kudu epistemologine, asbabun nuzule kudu bener kabeh, dicek secara akademis, itu tafsir. Aneh nek tukang becak kon nafsirke kan modar tuh. Ayo, untuk jadi orang Islam yang baik tidak perlu menafsirkan, cukup tadabur. Tadabur iki ora iso maca ora apa-apa, ngger kowe tresno. Kok sawang-sawang tok Quran ora masalah. Kok nggo Quran ora ming tresno, iso maca mboten. Ang tresno kok ya seneng ta ya sing duwe. Allah kan seneng toh Quran kita bawa kemana-mana. Loh, ini kalau jadi gonang ini loh, saya bawa kemana-mana untuk menjaga saya. Dengan saya bawa Quran ini, saya menjadi tidak berani berbuat buruk. Bahwa saya tidak bisa membaca itu urusan lain. Tapi kan saya menjadi baik, betul enggak? Itu namanya tadabur. Nah, di Quran itu Gusti tidak ada perintah untuk tafsir, yang ada perintah untuk tadabur. Jadi untuk semua orang Islam itu tadaburono, tafsir engko sik nek nek diperloke takono nang ahli tafsir. Ning sing penting tadabur nggo kabeh wong. Itu tadabur tuh pokoknya wis kowe ming nyawang-nyawang tok ora apa-apa, angger kowe dadi luwih apik ngoten tok. Karena tadabur dari kata adbar dubur. Loh, serius, adbar ini. Adbar kuwi bokong. Jadi adbaru truk, artinya bokongnya truk. Lho, iki piye iki, tenanan iki ya Allah. Jadi dubur itu kan knalpot, sesuatu yang di belakang, tempat untuk melakukan sesuatu. Jadi parameter tadabur kuwi sing penting metune apik. Perkara mesine kuwi bener apa ora engko sik. Ora penting kowe ngerti artine ora, ora penting. Sing penting metune taine apik ora. Nek taine apik berarti awakmu sehat. Bener mboten? Betul enggak? Betul enggak? Kalau knalpotnya wus wus wus, itu berarti mesinnya salah, elek. Nek metune tas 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 tas, kebule ora ketara, itu berarti mesinnya bener. Jadi tadabur itu parameternya, ukurannya adalah sing metu saka knalpotmu kuwi apik apa ora, ngono tok. Penak banget Islam niku, ora kudu dadi ahli tafsir. Wong ahli tafsir ki lagi ayat pertama Al-Baqarah ya tetep ora ono sing iso nafsirke. Alif Lam Mim wis bingung kabeh, opo Alif Lam Mim iku. Akhirnya kabeh padha "hanya Allah yang tahu." Ngono. Hanya Allah yang tahu ya Pak Wongso ya ngerti, nah ya Allah tahu ya rasa ahli tafsir, Pak Jan ya ro, ya Pak Kromo ya ro. Nah, hanya Allah yang tahu. Gitu loh. Jadi Bapak sekalian, tidak berarti kita meremehkan tafsir. Kita butuh ahli tafsir untuk hal-hal tertentu, tapi yang utama harus kita lakukan adalah tadabur. Tadabur Quran, tadabur kehidupan, tadabur dirimu sendiri. Gitu loh. Semua kita tadaburi, karena semua ini adalah firman-firman Allah. Oke, siapa tiga orang? Satu, maju ke sini Mas, mikrofonnya dekat satu, sebelah kiri Bapak ya. Pak Dokter, mboten, Pak Dokter? Mas Bambang, mboten? Mas Edot, ini ada Ibu Dokter Lina yang direktur onkologi. Nggih Bu, nggih, wonten, Bu. Ya? Oh, di masjid. Ya, masya Allah, di masjid. Orang berada di tempatnya masing-masing ya. Nek kowe aja masjid disaponi. Kok leboni masjid pel. Jan kowe urung derajat ya. Karena kowe njur dipel kae aja nesu. Jan kowe isih najis ya kan. Dadi nek kowe kepengin nggodha masjid sing sok ngepel-ngepel, kowe nggawa cah 10, mlebu siji dipel, ganti sijine kepel, ganti meneh, tapi ngepel sedina ping 10, lumayan to niki. Ngono kuwi carane, aja nesu. Aja nesu, malah nggawa cah 20 urut ya. Selesai dipel mlebu meneh, salat dipel meneh, wis akhirnya dia meng dadi ahli pel. Kudune ahlul jannah malah dadi ahlul pel ya. Satu, dua, satu lagi, tiga. Mas agak maju, oke, sampean dulu ya, bismillah. Nyuwun sewu, mangkit ngerespon sekaligus nih, Bu, untuk ending, untuk puncaknya nanti sedikit. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya. Pak. Badhe tanglet. Oh, kula Wahid saking Pathuk neng pos. Ngeten, Pak. Nggih, Cak Nun. Oh, niku kan dingge mewujudkan cita-cita bangsa. Nah, butuh sarana pendidikan. Nah, pemuda-pemuda niku sing sae dingge sinau niku bab napa kalih carane pripun dingge mewujudkan cita-cita bangsa yang tadi. Nggih, ngeten mawon. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mumpung urung iki, nanti tolong yang oh, Gusti-gusti yang menjawab, tapi ngomong galingan. Sinau karo sekolah aja dipadake. Ya. Perintah Allah itu sinau, dudu sekolah. Sekolah itu iso sinau, iso dudu. Nah, wong saiki iki wani ora salat ning ora wani ora wani ora salat ning ora wani ora sekolah. Ya ta ya? Orang-orang tua tidak marah anaknya tidak sholat, tapi marah kalau anaknya tidak sekolah. Maka sekolah lebih tinggi dari Allah. Kan gitu kan? Ah, awas loh, hati-hati loh ya. Jadi sinau apa? Bahan itu nomor dua, nomor satu caramu sinau piye, sing kok doleki apa. Nek kowe niat mulai menggoleki apa-apa keliru, bahannya ya mesti keliru. Jadi bahan ikut kamu, bukan kamu ikut bahan. Sekarang kamu di kampus, kamu ikut bahan. Betul enggak? Neng aja metu saka kampus, tetep kudu kuliah, tetep kudu lulus. Tujuannya kowe lulus ki apa? Ben ibumu bahagia, ben bapakmu seneng. Itu tujuan sekolah. Eh? Ben bapak ibu seneng ning sae. Sae apa nih? Lah ya seneng. Lah yo, le sekolah sae niki. Nek saya tuh gini loh, saya itu tidak mau nuntut sekolahan tinggi-tinggi. Pokoknya ngekei ijazah wis alhamdulillah, ibumu tadi seneng, bapakmu seneng, kowe gampang golek penggawean. Perkara ilmu aja leren ilmu ndolek. Sebab ning sekolahan kae durung karuan sing kok goleki ono. Nek ilmu minal mahdi ilal lahdi, sampai ke liang lahat. Dadi kowe didusi iki lho, waktu mati kowe isih sinau. Wong minal mahdi ilal lahdi, aku lah urung tekan lubang kan, dari buaian ibu sampai lubang kuburan. Ya tak gak? Ya. Minal mahdi ilal lahdi, lahdi itu lubang kuburan. Dadi nek kowe urung dikubur, kowe tetep kudu sinau. Dadi pas kowe dia didusi kae tetep kudu maca. Melayu sing ngedusi ya ta. Jadi kowe nek pengen edan pokoknya sering teko mayan ya. Ya tau, wis ngerti maksudmu. Eh? Cita-cita bangsa. Jadi ben cita-cita bangsane tercapai niku sing sae pripun? Ora kudu tercapai. Sing penting kowe bercita-cita, kowe nglakoni. Ora kudu tercapai. Kowe sing penting gelem macul, gelem nyingkal, gelem tandur, gelem nyirami, gelem memelihara, jabuti sukete. Panennya itu urusanmu. Hidup itu berjuang, bukan untuk panen. Panen itu hadiah dari Allah. Nek dikai hadiah, alhamdulillah, ora masalah. Nek perlu ancaman Gusti Allah, kula nandur ning rasah panen lho ya. Kowe wani-wani ngomong ngono, abangane kula gelo. Mending kula sisan kemawon. Kowe iku nandur rasah panen, awas nek panen. Muter to kowe. Iki ngene iki ilmu punakawan, ngene iki Bagong aku ya. Nek Semar ora ngene iki mau Bagong. Ora ana ning donya iki Bagong Nyemar Metruk Gareng. Itu hanya konsep Jawa. Jadi jangan dipikir ini Muzammil, ini ngemuzamil. Aslinya dia bukan Muzammil. Iki dudu imam, iki ngimam. Loh, bener itu. Nanti begitu dikubur dia sadar, oh jebul aku dudu imam, aku mengimam. Yo wong modern rumangsane kowe iki Soeharto, Soeharto tenan ora. Kowe iki dudu kowe. Wong Jawa ngerti kuwi, kowe iki dudu kowe. Meng ratu dudu ratu tenanan. Aku iki meng nyaknun. Wah, dadi kaya Cina nyaknun. Tapi aku seneng gue semangat ngono. Aja mikir tercapainya bagaimana. Mikir tercapai itu hanya untuk supaya perjuangannya jelas dan tahapannya jelas, tapi tidak usah kegandolan tercapai. Orang tercapai apa-apa. Masih manunggu golek bojo suwe tenan. Suwe tenan, nganti tekan Hongkong lagi entuk. Karena dia saya bilang, "Mam, ora tercapai apa-apa pokoke dolek terus, Mam." Pantang mundur, Mam, tekan Hongkong, wah, direwangi mudhun saka dhuwur kae, nenggo janji karo calon jange kuwi. Itu ya. Hidup untuk berjuang. Ngopo kowe membangun sesuatu di dunia? Di dunia itu cuma sebentar sekali. Gitu loh. Kalau Allah memberi bonus kejayaan, alhamdulillah, orang ada masalah. Yang penting berjuang terus sampai titik darah penghabisan, berjuang terus. Kan gitu. Tahun 45 gitu, berjuang terus sampai titik darah penghabisan, ngono ta? Lah kok lali kowe? Sudah jelas kok sampai titik darah penghabisan. Jadi siapnya itu berjuang nomor satu, gitu loh. Sakinah, piye carane sakinah terus, orang sakinah sih, terus pokoknya jaluk golek sakinah, ngono kuwi. Nah akhirnya anyar sakinah, golek uang sing jenenge sakinah, ngono kuwi. Malah cepet beres. Ini deh, oke. Yang kedua, dan mumpung jeneng tak gawedan, gitu. Cah pathuk ayo, amin cah kos ayo ben. Kowe gantenge kaya ngono ora duwe klambi to, Lil. Sarungan ra kathokan pisan. Mas yang kedua tadi mana? Ya, betul Mas ya.